Bocah bajang ing angin sira pingsan wangarku gumantos sing dalu jroning ratri dere wonten ingkang kacarita namung sang Hyang Pedangapati ingkang jemel saking Brangwetan nadan ingkang migarsa gunung-gunung Parandini bisa merbawani jagat raya dewi tata sing kawanten dewasane nang nawa kuwusa kanthi wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumak mendha tete kalaba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka twitri catur panca cacapto astana dasa gara-gara ing jahating pakliran sakti mung ngurmati mijilira parapat punakawan Kilura Semar Garing Petrus Maulana Bagong ingkang sami gojekan madyaning Ngara Romba alon arire
Ngancing ya sikilku. Wis gara-gara Kang Gareng. Gara-gara Dik Bagong. Gara-gara. Iya. Gara-gara jam pira iki? Jam 2 kurang 8 menit. Iya, jam 2. Heeh. Ya sowan ngendi, Gong? Sowan neng Pilangrejo Nglipar. Ya. Wah. Acarane apa, Gong, acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Ora. Acarane kene iki lho. Bersih desa. Apa? Bersih desa. Ya, ini pinter kowe, Gong. Ora jane. Ya. Weh, Jan. Karo mau nilai pamundutan sing durung dipinangkani ning limbukanmu lho, Gong. Apa wae ya mau ya. Ana embang ana katresnanku ketoke. Ya. Sing nyekar sapa kuwi, Gong? Sing kuwi, Gong. Sing kuwi Mbak Mega. Mbak Mega. Heeh. Ya nek lagi masuk ning nggon gara-garane iki sing klasik-klasik. Ya. Sapa, Gong, kira-kira? Nggih, nyuwun semantenipun Tante Prastiwi. Sapa? Tante Prastiwi. Tante. Nggih, halo Mas Gading. Tante kowe iki padake. Ya. Besti. Besti no. Kok gaul mentong ngerti besti barang kuwi? Oh lho, tua-tua gaul ya Mas. Ya. Rapo? Sip. Cah tua ning gaul. Heeh. Apa, Gong, arepan, Gong? Uler kambang. Uler kambang. Oke, Tante. Siap. Oke. Oke. Heeh, sari sing nyrentem sik. Wis ketemu? Ya. Uler kemambang apa kambang ya? Tante. Uler, oh nggih. Wis uler kambang wae aja uler sing liyane. Nggih. Uler kilat mau uler kemambang. Ayo, Tante. Jarwen janma Aduh, nganggo dehem barang e. aksi janma kangkon cata Waduh. Wah, Jan.
suarane menggelitik. Lho, piye to? Tua-tua keladi ya. Masihkah tergelitik? Apa? Isih tergelitik wae, Mas. Ora ah, ora sida. Heh? Ora sida. Ngono. Ora sida tergelitik. Cinta sae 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 dados saja lali lemas kowe ketang rayang nyambut gawe ro kancane Matur sembah nuwun. Kaget lah aku. Enggak expect. Iki ana masuk lagi. Ya. Duh. Langgam. Napa niki, Pak? Oh, Lewung. Oh. Lewung niku saking Ketua IKPR Oh, Pak Muryono. Nggih. Langgam Lewung niki. Oh, nyuwun Sinom Parijoto. Oh, Sinom Parijoto, nggih. Sing setunggal niki napa, Pak? Lewung, Pak Mur. Oh, Lewung. Oke. Siap, Pak. Nggih, Sinom Slendro napa pelok napa? Oh, nggih, siap. Derek, Pak.
Wah, nggih. Dikancani ora iki ya? Monggo, ajeng iki. Dikancani mboten iki nggih. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Milih mawon, Pak. Nggih. Sinten Mas Mur? Mbak Ika. Oh, Mbak Ika, nggih. Ayo arek tak ketoprak arep tak gandrung iki esuk-esuk. Arep wis ngantuk ke nggo tangga ngantuk. Nggih. Nggih, mengke lak terus mboten ngantuk nggih, Pak nggih. Lah nggih. Nggih. Nulodolah ku tumrape wong tanah Jawi Diajeng Noninjih kan Mas. apa kowe gelem tak pek bojo Diajeng? Lah kok dereng-dereng pun nyuwun pirsa kados mekaten lho. Oh, berarti iki Kenalan. langsung. Lah wong kenalan mendereng kok wis ndang ngajak bebojoan iki piye? Nah, ya. Satset. Kenalan rumiyin Kang Mas. Asmi sinten Diajeng? Pripun? Asmine sapa Diajeng? Nami kula Ika. Mbak Ika. Panjenengan sinten? Kula- Salim. Kok asrep kok, Pak? Nggih. Kula Mas Muryono. Oh alah Mas Muryono. Pidalem wonten pundi Mas Mur? Menika wonten garwane napa mboten? Garwane? Nggih. Garwi to? Garwa napa garwi? Garwane panjenengan lho. Mboten derek. Tenane. Tenane. Berarti bebas malam ini. Bebas. Nah. Aman. Bujangan nggih. Bujangan. Nah. Walah. Wis Berarti tuwek. digandeng entuk. Entuk wong bojoku ora melok. Oh. Monggo pun lajengaken. Wong agung ing ngeksi bahan seno pati kudu Eling Kang Bapak. ring kepati matur nuwun. Nggih, sampun. Matur sembah nuwun. Nggih, sik. Pripun? Sik, mana tadi Mas? Sini, bawa sini. Makasih. Ini masih ada request lagi. Nggih nika, Pak Ya. Kumis nika. Pak Kumis. Nggih, Pak Haji Wasito niki. Munggah, Monggo Pak. munggah Le. Sing nyanyi penyanyi udu aku ya. Ojo. Tak wacake wae. Nggih. Sakit rindu. Sakit rindu. Waduh, ya esuk-esuk kaya sakit rindu lho.
Gimana? Diganti? Oh, digantos napa menika Pak Haji? Diganti. Dereng pun garap kalih kanca-kanca. Kudune nganggo keyboard, Mas. Jo, ganti wae. Sak sae. Si kucing. Oh, nggih. Si kucing. Diganti apa dadi ati ya? Oh, hati-hati. Apa manut aku? Si kucing. Oke, nggih si Sri kucing. kucing, Mas. Nggih, monggo Mas Parmin. Tanggung jawab. Mau. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Aku medhun iki. Niki kula kalih sinten dikonconi sapa iki? Sapa Mas Gading? Aku dikantani sapa? Nah. Derek. Mega. Mega. Mana Mbak Mega? Ayo, Oh, Mega. nggih. Monggo. Kat mau rong medhun sikile ben Ben lemes. ora kaku. Iya. Nggih. Monggo. Ya. Yuk. Nggih. Mangga. Iya. Azu. Tanpa turu atiku tansah glisian amarga ini bubar sumane mutiara dadake nangkehune aduh mangkene rumangsaku teka karo milang-milang tak awemu ansange sing teko jebul sikute mau bengi terus utang mati nganto turu atiku tansah glisian amarga ini bubar sumane mutiara gedake nangker kuning aduh mangkene rumangsaku teka karo milang-milang tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikute sampun matur sembah nuwun sampun Pak monggo Nggih. oh lewong Sekalian niki. Bupras monggo Bupras Nggih. ben ra ngantuk Nggih. Lewong niki. waduh iki ganti karo Oriza Ayo. Oriza Agnes ayo nyambut gawe anting Ayo Jun. ayo nambut Weh. gawe. meh joget ayo lilir Ayo aku sing wong tuwa ping 3 kok. ayo tapi Bupras dadi nganu Sing wong tuwa wani ping 3. Ayo. Monggo Pak Lurah menawi badhe njuk. Monggo. Pak Lurah. niki urut dhuwur ora urut dhuwur Bu monggo Pak Lurah tanggung jawab niki ingkang ngersakaken Liwong nggih monggo iki pun sedaya maju ben cedeng Lewong. Monggo. Ayo
Iya, diubengi Pak Lurah ayo. Yo di Lah daripada dia bingung ta Bu, madhep diuput ngendi? coba sora. Oke. Saged ngayai to, Pak? Saged mboten Pak. Dirubut saged. Sampun saya, Pak. Aduh. Monggo Pak gampang malah. Gampang meleh Pak. Kayak nyoteng. Tenaganya sudah lemah, Pak. Oh, kok Loh, ngece Bu Pras. Bareng ampun kados dereng kok gagapi dekso ngene kok lemas piye? Oh, Kesel kok ya. Oh, kesel nggih. sabda pandita raja. Matur sembah nuwun dipun penangani. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Yeah. Kijing miring, kijing miring. Lek wong wis dikinangkane. Napa malih, Pak? Napa? Kijing miring. Kijing miring. Nggih nek mboten enten sing tanggung jawab, mboten dipinangkani nggih Mas. Ki mau isih ana imbang ana katresnanku. Dibawane. Sing disuwun nyekar nggih Mbak Mega. Njaluk kanca apa ora? Hah? Ora. Wes pita sih dane apa udu? Ana apa udu? Inji. Bluk ije apa? Heeh, kanca. Ah, sapa? Derek. Kowe lah kok nderek. Nggih derek gimana? Nek nderek takon ngancani Arul lho. Piye to? Heeh, takon ngancani Arul lho nek nderek. Langsung gimana ya, Mas? Bawa. Bawa. Heeh. Oke. Anggo bawa. Oke. Aja terasare kaki
Napa niku? Ya iku bagian nipot Lan ini dasare apik tenan ki yo. Ben ora sepi. wong melek sabar narima Nggih, nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Woi, Burung Ding. Nimbang ana katresnanku? Napa? Nimbang ana katresnanku? Nggih, oke. Monggo. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Mega. Iki ana diulungi layang. Kok menawa layang penantang bareng. Wah, wis ketok duwite iki. Nyuwun nyidam sari ingkang nyekar Mas Bimo. Duet ngagem bawa. Nah. Ya ini ingkang nyekar Mas Bimo lho, duet ngagem bawa. Yo. Ora yo. Tenan lho iki ana isine. Nek aku nulis dhewe ora ana isine no. Diduet ke. Duet karo Mbak Orisa. Walah, ora apa-apa engko mari. Bimo ki nek ora diseret-seret ki ora gelem iki. Ayo mau gek ngadeg apa kudu dideke to? Jangan malu-malu Mas Bimo. Ya engko tak las wis. Gampang. Pripun Mas Bimo? Kene, pendukungnya akeh. Ya, Mas Bimo iki yo dalang top. Wis bagus suarane apik to. Iya. Putrane Pak Paiman. Iya. Gendalu Mas Dalang. Iya, suku dalu. Sinten sing nyuwun niku? Lah iki lho, saking Mugiarjo Kulon Progo. Arul mesti. Ora mungkin Lho, mesti lho. Arul. Lho Kulon Progo lho. Nah, engko Arul kon joget ora apa? Mesti Arul iki sing gawe. Oh. Ketoke ya Arul wong sing ngulungi aku Arul lho. Lho, wis ben sok. Ken apa niki, Mas? Ken apa? Bal-balan, Mas. Nggih, kula tak kiper mawon nek bal-balan. Kula back nggih. Nggih. Nyidam sari Mas Bimo. Nggih menangkan Imam Muntan kok lho nyok kidite lho ora percaya. Nggih, Mas. Nyonya. Yo iki lho. Wah, Oke, sip tahun ini iki. anek niki nggih matur nuwun. Ah iya. Duet Kalih sinten? kali Mbak Orisa. Wah, kalih Budaya Risa. Karo Bude Orisa, heeh. Bimo ya, Siap. nek karo bude-bude ra masalah kok jarene. Heeh. Langsung to, Mas? Heh, Langsung. apa ya kowe iki sok langsung? Nek kula cacek langsung napa perlune? Ayo ngadeg karo Bude ngadeg ayo. Lampun niki. Ah toh? Maksudnya pun ajeng ngadeg. Terus selingkuh. Nek sakniki pun ngadeg. Aku kok ya kesusu ngono lho lahir. Heeh.
Langge jenengan iki wah. Kandiane kok. Entuke Freddy. Ini rada maju, Mas. Nggih. Piye Mas Risa? Mas sing ngenong kepengin Mbak, Apa pengen duet kowe, Sa? Duet. kepengin duet sing ngenong. Ya wis nang ngono wae nyokoti kenong kene. Dikrikiti. Nyokoti kenong. Ah, dikrikiti. Heeh. Ayo, Mas. Ayo Mas Bima. Duh wong ayu pepucane ati Ngapik tenan to? Apik Ngandani kok. Kula ning radi mboten apal. Mboten apa-apa. Injih. rasa nganggo kuwi kan eneng budhe. Heeh, ora nganggo kowe. Lali ya. Wis ono sing bantu. Manuta budhe. Dadi. Rasa nganggo HP wis ana budhe. Kaya wong nandang asmara apa iki mau Tatik-tatik ngopo ta kowe? Yo melu aku ning mburi tak pacul gudul. Tegel aku saiki tak tinju wae iki. Rasa nganggo iki kok lan delok. Rasa nganggo HP. Waduh, ilang tenan. Kowe nek lali ngematke budhe. Oh iya. Mengkolak saya lali. Langsung elingan. Ketoke saya lali malah. Kok iki menang wae, seneng wae mengko Jih, diajari budhe ya, Le. Kowe kowe iki anteng kok diajari karo budhe. Mong kari meneng berarti. Kari meneng bae wis. Malah penak. Pasrah kepada budhe ngono kuwi. Nggih, masalah. Heeh. Wis siap? Pripun? Apa ta? Ya lha mempertanyakan wis siap lah ya. Kuwi mau. Apa nih? Mbak Orisa ku. Oh. Budhe kuwi mau. Wis siap ta, Mas? Nah, toh. Sudah siap ket mau. Dicekeli apa ora? Penake cekeli. Wah. Esok-esok mah. Nekat ya Bimo jebol suwe-suwe iki. Apa ta awakku dhewe Boten panjenengan piyambak Kang Mas, kula ugi Kang Mas. Alah, heeh. Reza pengen Rezane ngojo, engko ndak dadi wingit. Engko ndak dadi wingit. Lah kok iso wingit? Kae lak ngerti dhewe to. Dalang bencana. Ya ora wong mau Mas Resae berlomba. Wakil Wah, Bantul ya. Wah, Wakil Bantul. Duh dewa Jawata mring wak mambi besok kapan katekan jejer lan wong ayu Menika sampun jejer Kang Mas. Iki kepiye iki masalah? injis. Menapa? Menapa engkang panjenengan
Ser. Sing tak rasake iki deg-degan. Ampun deg-degan. Pun gregeli kula wis Pak. Ampun tebih-tebih lho. Oh, Caket mriki lho, Ah. caket mriki lho. Nah. Caket. Caket mriki lho, caket. Ije. Kok saya mepet-mepet sih. Ayo wis. Manut budhe wis to. Heeh, jare kon manut kok ya. Manut budhe wis. Pripun, Pak? Umpama trim mahkota tanpa prau sasat toro den papatri nyidam sarias Suara kok Wah, apike kaya ngene. elok tenan to. Ya ampun. Kayak nek dadi bojone ngono kepiye ya? Wah. Hah? kayak ratrimo kayak Ketoke serik ketoke kae. Serik kae mo. serik. Angger arep turu mengko ditembangke. Ora sida turu. Ora sida turu. Juk ora sida Joget. turu. Joget. Tak kira apa. Aku pokoknya Mas. Gentenan. Oh iya Mas. Mesem-mesem. Bima terus mesem-mesem. Mesem-mesem. Aku mau wis dansa lho ngene iki lho. Dansa iki lho, Dron. Lho. Waduh. Aku barang iso lho. Wah, San. Aku kok ya mbiyen ya kesusu lho. Mbak mbiyen ki awak dhewe lahir ki kangsen. Ora apa-apa, Mbak. Anak Bima ke ora masalah kok. Ayo mlebu bareng, gek lahir bareng. Wah, Jose. Ora kepiye ora. Ya ampun. ya terampil ya anak Terampil. jebul ya. Popo iso nek. Apa iso pengendang larang. Gonta ganti sak ning kene, sak ning kono. Napa ne? Iki Oh, sing ngendang lho. Oh, ngendangnya ning kene lho. Ora gonta-ganti ngono apane. Kira apa? Ora usah tekan ngendi-ngendi lho. Oh, Dikira. Wah, nek Bima ki tetep tekan ngendi-ngendi kuwi mengko. Ayo maksudnya bar iki bali ketok ngomah. Lah iya. Bimo ki gek duwe pacar apa ora? Ora. Lah mengko aku gandeng-gandeng kok tekan ngomah. Ora aku ora Padu. ndek pacar kuwi. Ora duwe ya masalah ya? Ah. Anduwe. Oh iya. Aman. Wis karo budhe kuwi wae mbokan ngono. Karo bude gelem apa Mas karo bude? Weh, Weh, apa? weh apa? Wes bungae. Ya ampun. Aja bungae. Ndek pong pisan bungae. Bang pisan arep suwuk. Lah aku dadi bola bali. Ini kan ngene. Heeh. Nah. Nah. Oh iya. Medun munggah Bola medun. bali. Sampun nggih masalah. Ya, Sampun, Matur nuwun nggih, Pak. Matur Aja nuwun. dadi hatimu ya, Mas. Aduh. Matur. Matur nuwun masalah. Ya, heeh. Sukses. Sami-sami, Mas. Mikir gak disalahke wis ngono. Senengane kok. Iki mau suwuke ya suwuk apik lho iki mau jajal sisik. Jajal siji saka sing making. Suwuke iki mau. Ayo, suwuke iki mau. Jiro lu, yo. Udah. Yo. Waduh.
Ya dipindah saka Saron sik. Kowe Kunto. Ayo ta Kunto. Ya, wis. Lulus. KKM lulus iki lulus. Yo saiki sing meking. Mas Hilmi yo, Mas. Ya. Sukses. Alhamdulillah. Sing gampang. Sing ngiter. Orang jujuk lho. Sing ngenong. Ra lulus iki. Sing ngempul. Ayo. Yuk. Sing rebab. Wes dik. Wes. Sing rebab. Sing gender. Sing ngedram. Apik ya, apik. Sing bonang penerus. Ya wes. Sing gerong. Cirororo, cinam nam, cirororo, cinam nam. Noni, ya. Ah. Sing penting ya kok nek ngono. Sing nyuting, ayo. Sing manjak. Nyong. Wes. Sing nguling. Padha ora apa-apa beda instrumen. Yo.
Wis cukup ngono kuwi, Gong. Ayo, Bu Prastiwi yo. Kare dhewe. Alah. Waduh ya. Bahaya. Ya. Wis Gong, ya wis iki seneng-seneng dicukupke. Truk nek wis jam 3 iki. Ya, wis jam 3. Heeh, terus ngelakon sik ya. Sebo. Sebo to, Reng. Sebana. Ya ya wis ya, gak rono ya. Yen angin mangidit milir.
bagus punya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsuh blegagak ugag sadulita mel Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den kang kula ajeng-ajeng niku makartining Pandhawa 5 awit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggam sentosa manunggal dadi siji ya Kakang Semar sejatine aku ora mangu-mangu nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semeniki kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang seka permono jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar miat langening kalanggiwan aklar pandamoncar tinon ler kakunang surem sorotetan badang kasor lan bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga iya nggih den pancen nyata niku nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten ugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin antalak brata lan makarya nyata mekaten den ya Kakang dang mangkono ayo enggal sumusul Kang Mas Bratasena bebantu nggone babat alas Kakang Semar nggih mang tindak riyen kula tansah tumuntat den